kresek. Itu unboxing. Unkresek. Apa ini? Ini apa saudara namanya? Oh, begini kak namanya. Jengklin. Apa jengkol? Ya Allah, kenapa ini sudah tercopot ya? Tercopot ini pak. Ini siapa yang mendidili? Yang sudah mendidil siapa? Gimana nih ya, bawa? Iya dulu. Boleh no mak kok korek? Duh, gak iso arek ini. Boleh no tak? Dia lagi sibuk pak. Iki apa ini? Iki apa ini? Ya Allah, ambu ini semar-semar tidak good nih nih yo. Yeah. Jenenge blondo. Ya apa ini terbuat dari apakah? Nek ate gawe kelop apa? Apa iki? Bengok. Iki kelopok. Eh, bobok kelapa yo. Ya lah jenenge blondo kok. Apa basa Banjare iki jenenge? Blondo. Ya dah. Rasane kok mbok dimangan iki. Sing metidili sapa? Ya nyoncok cangkeme sapa iki? Ya denger. Iku kroke cangkeme sapa iki mau? Cangkeme sing ngomong. Darane ngene toilet kan. Masukkan. Ngono ta? Toilet kan. Ya Allah ngene please deh. Iki ngene yo. Kesarno lebokkan. Lebokkan ngene. Lebokkan cocot. Ya ampun. Rasanya jengkol. Ben nyampur di dalamnya. Nikmati jengkol dan apa mau jenenge? Blondo. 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 Nek wong sing ra duwe bojo jenenge rondo. Salah ya. Rondo. Aduh mak, iki rasa jengkol sejati. Ya ampun.